Gang pete. Yang ngono kula mangan aja nih. Sing mangan wis mari, saiki ngetam tebang maneh. Cek semangat. Assalamualaikum di. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo semangat ya. Kurang deh. Jumpa kembali dengan kelompok kami. Orkanda. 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 Ya wis semangat semangat semangat. Assalamualaikum Arman. Ini tebangnya udah umbu, tebangnya dapat, belum dapat. Gua mau suka ngundek no. Aja izin izin, iki ana sing mangan, ana sing gurung oleh jatah. Lek biyen aku gak koluman anu ya. Sik mek wong telu. Aduh gak koper. Iki ana sing ajang top. Kabeh. Saman. Piring, ajang piring. Iki ajang top. Iki ya top. Baskom. Baskom iki baskom. Wis tenang ae wong ndek ketegalan ae kok. Lah iya ta. Iya, sing penting disyukuri. Sing penting subscribe. Iya, sing penting subscribe. Aja lali. Tapi lek wedange ngono kaya engko gak ngombe ku nggo iki. Nyumplak. Arek-arek gak gelem tak jak ngaso menisan jari. Iya. Didi bareng aku ben masih kancane mangan gak gelem nyambur-nyambur. Sopo? Didi ku sapa sih? Iko. Endonga. Arek lemu mangan. Aku yo mangan wae ngondelku. Iki ngaso mangan iya wis istirahat. Mangan. Pemane lek tepak lawone gak enak aku malah nyedek nang arek-arek. Di sinan di sini. Lapo? Didi ku sing ndisi? Sing turu wae. Anak eh anu mantu ni Maida. Anak eh Pak Barman. Semangat tera, jangan ini tegaran. Palik. Palik. Gua mau sekolah mulu, enggak nak sekolah. Pokoknya enggak tegalan ni gua lor macam-macam lor. Ono sing ajang top, ono sing ajang ceret, ono sing ajang baskom. Oke top lor. Oke top lor. Tapi aku senengan ndek godhong enak sego melek mambu godhong. Asli ini. Saking elek wong lanang ora seneng ya dadi. Lah, lawone kek babi. Yo aja rek. Gempete. Yo ngono ku lek mangan anjene. Sing mangan wis mari, saiki ngetam tebang maneh. Saiki ngetam tebang maneh. Assalamualaikum lor, iki cak lagi di, iki bisa oleh jatah, aku seorang sekurang lor. Di cak di? Iya, aku tak uang atau tebang lor. Iki tak uang ini? Ini dulu tak uang ini. Dia sing pinggir kono. Dan ini kurang sak bentel lor. Iki cak lagi di sing ngarit. Padahal ndak ndi? Di Arman. Oh, ndak Arman. Oh, lor, sama celok ya, lor. Sama gigi boleh, gitu ya. Ya, kurang gigi, lor. Kurang?
Lah iku akeh ngono kok. Kilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.